wong iki mendino ki ya sing ngene iki ae lho. Ngene yo iso tuku-tuku iso nyentel. Wong wedok kok ya doyan kayane ngene iki. Mulai wong lanang kaya ngene iki lho. Yo, tak guwaki neh iki lho. Kepekan goblok. Ngene iki. Piye-piye ora kaya tanggane ngene iki. Adoh iki. Tangga nyawang penak. Tangga ki roe mok penak tok. Muruse awak ra dipikir. Lah iya. Ya ngono kuwi lho. Wong urip iki. Iki lho, lho sampeyan lho kapan unduh? Lho kapan mangane lho. Jas. Kopi bolo. Kopi bolo. Lho kopine. Seruput rokoke 7 sik. 7 sik karo diplomat. Kilo lur. Tambane bliwah iki lho lur sire. Iki lho poskane iki lho, bocorane iki. Kae lur. Wis to. Pokoke entek sapi sitok kudune sok ben belik sapi 5 lur. Kae nggone iwak. Ya digawe adus barang. Ya iki lho bajingane tukang obat. Iki lho bos, tukang rambutnya bliwah wong loro iki. Janji ra ngemek tak pendungi karo. Kapan mangane iki?